Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina qurrati a'yunina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ihi ahlu sidqi wal majdi wal wafa. Amma ba'du fa ya ibadallahu usikum wa iyaya bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Alhamdulillah kali menika kula kalian panjenengan tasih dipun takdiraken dening Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan sehat wal afiyah sehingga kula kalian panjenengan saged silaturahim, saged omong-omongan malih, saged muwajjahah malih. Mugi-mugi muwajjahah ingkang sae menika bener-bener ndadosaken setunggalipun muwajjahah ingkang manfaat maslahah fid-dini wad dunya wal akhirah. Kang nomor kalih nyuwun Fatihah dumateng Mbah Kiai Saleh Darat, Mbah Kiai Nai Banten, Mbah Khalil Bangkalan, Mbah Abdul Karim Banten, Mbah Tim Pandeglang, Mbah Kiai Ma'ruf Gunglu, Mbah Kiai Abdul Karim Lirboyo, Gus Nawawi, Mbah Kiai Marzuki, Mbah Kiai Idris, Mbah Gus Thohir, Gus Bahru, Mbah Kiai Mahrus, Gus Imam, Mbah Kiai Fadil, Mbah Kiai Abdullah Jauhari, Gus Maksum, Mbah Kiai Alawi, Mbah Kiai Anwar, Mbah Kiai Mansur, Mbah Kiai Aziz, Mbah Kiai Sirat, Gus Mat, Mbah Kiai Jazuli, Gus Mi, Gus Munib, Habib Ja'far Sekon, Mbah Kiai Hamid Pasuran, Habib Muhammad Al-Maliki, Syekh Yasin Al-Padang, Syekh Amin Qutbi Al-Madani, Habib Ja'far bin Abdul Karim Al-Barzandi, Habib Abdurrahman Ad-Dibai, Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsi, Habib Abdullah bin Husain bin Thohir, Habib Ahmad bin Hasan Al-Atos, wa usulihim wa furu'ihim wa manintasaba ilaihim lahumul Fatihah. Alhamdulillah, ya kana Allah musta'an. Ini Mbah Kiai Damiri, Pak Haji Syaiful, Mas Agus, Mas Mama, Mas Pur, Mas Mamar, Mas Fuad, Mas Joko, Pak Nur, Umi Kulsum, Mas Sentot, Pak Mat, Pak Man, Pak Lan, Pak Herlambang, Pak Budi, Pak Thomas, Pak John, Pak Anwar, Pak Haryono, Pak Imam, Pak Anwar, Pak Mok, Bismo Al-Fatihah. Ya karena lajeng situ Bu Zainab Denanyar, lajeng Gus Farid Wajdi putrane Mbah Ahmad Siddiq, lajeng Aziz niku ndadoyong yen teng Lirboyo sak dhuwur kula ngoten. Teng Mekah dangu mulih mati kok ya mulih. Mugi-mugi mawon husnul khotimah ngoten nggih. Dosane Singapura ngamali diterima. Lahumul Fatihah. Ini Gus Anwar, Kiai Anwar Mansur sakit ngoten. Ini teng Surabaya terus niki napa pun kundur teng Gambiran napa teng dalem. Al-Fatihah. Muhammad Fadli Yusuf Mahindra, Win Fatimah Sarwono Rizka, Bu Siti Mardiyah sakit, Mbah Mangun sekalian, Mbah Sumanti, Mbah Matorun, Mbah Mukhid, Bapak Muhammad Derda, Pak Sen Samuji, Pak Haji Husin, Samsul Rizal niki sekalian kabeh, Mbah Kartonyono sekalian, Mbah Martoyo sekalian, Mbah Sum, Mbah Sum, Mbah Sum.
Mbah Palim, Mbah Karnadi, Mbah Darikah, Mbah Mudin, Mbah Kasamiso, Mbah Eko Doso, Mbah Said, Mbah Lulus. Iki sekalian kabeh kali Mbak Lulus nikah nih. Mugi-mugi barokah barik lil arisi wal urus wajma'huma bi khair. Allahumma ij'alhuma hayatas sa'adah, hayata al-lafati wal mahabbah, hayatal mawaddati war rahmah, hayatal hana'i was safa, hayatar raha wan na'ma was sarra. Allahumma ij'alhuma min ibadikal mu'minin waj'alhuma min ibadikas sholihin waj'alhuma min ibadikal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Al-Fatihah. Ya kana Mbah Dongkol sekalian, Mbah Mulyadi sekalian, Mbah Sayi sekalian, Mbah Ismihar sekalian, Wahyudi Huda Pradana, Eno Febri Yastikotri Haksa Haryadi, Ladis Purnamawati, Bu Sri, Bu Eni, Pak Sutojo sekalian, Pak Sukadi sekalian, Pak Tasmin sekalian, Pak Trimo, Pak Sujono, Pak Usop, Pak Kamit, Pak Ahad Waki, Mbah Urip pun niki karepe didongakne mawon napa. Robi Herius Damara niki pengen dadi polisi niki. Pak Daryono, Pak Dasono, Pak Sukoto, Pak Suroto, Pak sinten Kanyo, terus Nino, Pak Supardi, Pak Budiono, Pak Tuminem, Bu Tuminem, Bu Geni, Bu Yatimah, Bu Poniem, Bu Sulastri, Anyanto, Pak Surip, Bu Surip, Pak Kirat, Pak Suyono sekalian, Mbah Kromo Surip, Mbah Joyo Pardan, keluarga, Pak Kartowijoyo, Imam Su sekalian, Pak Kandi, Pak Kemis, Pak Rahmat sakit, Bu Yuliati nggih sakit, Muhammad Hindra Laksana, Fajar Putri, Pak Rukiman, Bu Hajah Supiah, Rumini, Albert Prastyo keluarga, Ferry Ningtyas, Sulistiani, Rahmat ini keluarga kabeh, Ari Wibowo, Ahmad Wisnu Farhan, Rina Aristawati, Bu Sri Kundari, Ria Aristina, Dwi Irsalina, Bapak Zaki, Bu Endah, Zakia, Hafid, Gila, Lajeng Hadiroh, Naziroh, Pak Pujio, Pak Bu Karminah, Bu Musini sekeluarga, Pak Solkan sekeluarga, Suparmi, Seloso Kliwon, Seloso Legi, Pak Santoso, Bu Suparmi, Mbah Juari sekalian, Mbah Senen, Mbah Smi, Mbah Gni, Mbah Surip, Mbah Surijan, Mbah Mak, Pak Kadul, Pak Sukarno, Pak Sunari, Pak Sampun, Bu Suminah, Bu Sumini, Pak Madraji, Pak Matripan, Pak Mat Ali, ini sekalian kabeh lahumul Fatihah. Pak Suko sekalian, Bu Sri, Pak Sudiro, Pak Marioto, Bu Juminem, Mbah Rusminem, Mbah Kadi, Mbah Sariem, Mbah Karsina, Pak Sukadi, Pak Muhtadi, Pak Sulaiman sekalian, Pak Yatiran, Pak Gatot, Pak Suliono, Pak Salam, Pak Kailani sekalian, Pak Stu, Pak Daryono, Pak Poniran, Suroso, Heri, Iwan, Yuliana Kartika Dewi, Mbah Sukemi, Pak Suwarno Simpen, Mbah Kesruk, Mbah Endun, Mbah Bani,
sekalian Mbah Kromo sekalian Mbah Sukardi Mbah Saryono Suryono sekalian Mbah Mistar sekalian Mbah Sartiem Mbah Abdul Jani Mbah Cokro sekalian Mbah Mulyono Bu Sriatin Pak Heri Susanto Mbah Kasmorjo sekalian Mbah Atmo Wiyoto sekalian. Seman lek ngantuk turu Kang. Gak apa-apa dan malah enak. Pak Hermuji sekalian, Pak Pawiro Dimin sekalian, Pak Legi Jumat Pon, Legiman Bu Ponijah, Mas Sutrisno, keluarga Mat Tohir, keluarga Aris Dwi Purnomo, Bu Sumarni sekalian, Haryadi Sucipto, ini pengen tugas ke luar Jawa, Nusantara berarti. Pak Aris, Pak Masyhur, Pak Abdurrahman sekalian, Pak Samin, Pak Marsi, Bu Abdurrahman, Hajah Siti Fadilah, ini sekalian kabeh. Hawami Khotimah Safiuddin, Pak Su, Pak Bahri, Pak Musawir, Pak Marzuki, Bu Maryati kalih Pak Kur, Pak Maskur operasi nih wow. Pak Maskur Burnyan, Maskur sakit terus operasi. Semi Mahfud Ali Arianto Sihono Arif Wahyudi Bambang, Bapak Marjan Bu Wakini Dian Marlina, Jamsari Sukinem, Bu Supiatun, Mbah Parto Sandoyo sekeluarga, Mbah Musiran sekeluarga, Mbah Yusuf sekalian, Mbah Sitin sekalian, Bu Husnul Khotimah, Alifa Ainur Rizki, Elok Fitria Kolbi, Muhammad Bintang Ramadan, Pak Sirot sakit. Sirot tulisannya yang T. Sirot bahasa asli Arab. Niku nggan sin cilik terus damel ta berarti sirot. Sirotol ladzina. Sirot ngangge sot. Sirot ngangge th ngangge to. Zirot ihdinas sirotol mustaqim. Mane gadok meneh ihdinas. Ada bahasa asline Arab nggih ngangge ta sirot nggih sin cilik. Sirot lahumul Fatihah. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Ya. Bapak Badrun sakit kecelakaan nanti. Ini Pak Badrun kecelakaan. Mbah Darit, Mbah Juri sekalian, Mbah Kardi dan sekalian, Mbah Jaun sekalian, Mbah Suhofah, Bu Supi, Bu Warti sekalian, Pak Sukir sekalian, Pak Sumali, Pak Sumarno, Bu Juwariah, Pak Sidik sekalian, Pak Juki sekalian, Pak Jelani, Kang Tian, Mbah Rasijah sekalian, Pak Masran, Pak Atmo Muslim, Pak Juki, Pak Wagiran, Pak Suyanto, Pak Juani, Pak Imam Tukiman, Mbah Mukarom, Arifin, Bu Rusminah, Bu Musini, Bu Mursini, Nitaka, Agustina, Meteng nih, Pak Haji Dahlan, Bu Hajah Siti Syariatun, Pak Sidik Amari, Bu Soleha, Bu Saiful Ahmad Maza, Ahmad Nufa, Pak Muhammad Hayun sekeluarga, Hendrik Surantika, Bu Siti Komariah, Mbah Haji Mahmud sekalian, Bu Muslihah, Mbah Ki Sidik sekalian, Mbah Ki Yunus sekalian, Mbah Ki Soleh sekalian, Mbah Amari sekalian, Mbah Samad sekalian, Pak Abdul Latif Yeti Sigit Soeharto, Hafid Muhammad Yunus, Muhammad Fatah,
Himpunan Wanita Disabilitas Indonesia Jawa Timur punya program pusat informasi konsultasi perempuan penyandang disabilitas di Kabupaten Sidoarjo. Mohon doa mudah-mudahan amanah lancar dengan ridho Allah Subhanahu wa taala. Allahumul Fatihah. Kula Sidoarjo nek pondok napa niku yang menampung bocah-bocah yang juga tidak bapaknya gak jelas ngoten. Jadi Sidoarjo. Sosro Kusumo Bilal Qasim Suparlan sekalian Siran, sekalian Sujinah Sujianto Listrimo Ahmad Bagowi Yuangga Emil Bini Yayu sakit nih Pak Nur Hasim sekalian Pak Tarmaji Muhammad Salim Muhammad Nasron Mbak Sumarni Mbak Tumirah Mbak Sumisih Mbah Tanun sekalian Mbah Kedas Mbah Kajem sekalian Mbah Suratun Pak Muhammad Bajabir sekalian Bapak Islam Bajabir sekalian Pak Sirin Pak Kemis Khomis Islam Bajabir Jailani Bapak Wagiran Pak Murti Kemis niki saloke blobor iki rak nek bocon lho. Oh. Wis blobor ngoten mawon apa tenan. Rak nek diwaca kudanan lho berarti. Tulisane blobor. Mbah Diarjo sekalian, Mbah Arjo Kabul sekalian, Mbah Mukinah sekalian, Mbah Waripin sekalian, Mbah Mulyadi sekalian, Pak Motosen sekalian, Pak Busurip sekalian, Pak Haji Ihsan, Pak Haji Munawir Senen Paing Bupatun, Mbah Tojenar sekalian, Mbah Ginem sekalian, Mbah Rin sekalian, Sumini Kakak Surip, Pak Lugito, Pak Tajib, Pak Mbah Idris sekalian, Mbak Sugito sekalian, Pak Sumali sekalian, Pak Wujud Rianto Mila Minha Nal Mara Solehah Bukan Yem Pak Mukono Mbah Markilah Mbah Karto Mbah Panut Mbah Sujo Kromo Pak Abdurrahman. Lahumul Fatihah. Ini Mbah Haji Ridwan, Mbah Haji Mustafa, niki mbok niku Mbak Yune ibu kula, jadi misanan, Kang Ridwan niku misanan. Mbah Haji Manan, Mbah Haji As'adi, Mbah Haji Abdullah, Mbah Haji Hasan Bisri, Mbah Haji Ajun Anom, Mbah Kiai Haji Hasan Besari, Mbah Kiai Haji Abu Bakar, Mbah Kiai Haji Ali Maklum, Mbah Haji Soleh, Mbah Haji Bisri, Mbah Ponco Kromo, Mbah Poncorjo, Mbah Komariam, Mbah Wasidi, Mbah Mursad, Mbah Jalil, Mbah Ali, Mbah Muhammad Mazini, Haji Muhammad Mazini, Said, selamat kalian ini sing cek pas lahir Humairo, Zalzala Azkia, wa usulihim wa furu'ihim wa manintasaba ilaihim. Lahumul Fatihah. Hadirilah pengajian akbar bersama Bapak Kiai Haji Anwar Zaid Bojonegoro Selasa malam Rebu
tanggal 26 Januari 2016 jam 19.30 WIB tampil awal lapangan Desa Waning Paten Kecamatan Gampeng Rejo Kediri. Hadirilah pindah malih pengajian akbar bersama Bapak Kiai Haji Anwar Zaid dari Bojonegoro. Dinane Selasa malam Rebo tanggal 26 Januari 2016 jam 19.30 WIB tampil awal bertempat di lapangan Desa Waning Paten Kecamatan Gampeng Rejo Kediri. Jadi siksak terus ngalor sadurunge minggiran Waning Paten. Jadi tanggal 26 Januari akan ada pengajian yang disampaikan oleh Bapak Kiai Haji Anwar Zaid dari Bojonegoro bertempat di lapangan Desa Waning Paten Kecamatan Gampeng Rejo Kediri. Jenengan enek kesempatan kon hadir. Kulo dalu niki minta bantuan kalimah thayyibah tenggene panjenengan sedaya sing ditujukne tenggene niki dulur kula kabeh niki sing ditulis niki dulure kabeh. Yang kedua kula njaluk tenggene jenengan maca surat Inna Anzalnahu yang ditujukan kepada Humairah Zalzala Azkia, ngaten nggih kajenge slamet ngaten. Iki anake Hirul ya, Pak. Nah, Hirul. Awake dhewe niki dadi ora ngaji kula nggih. Ya tahlilan mesti Gus Ab niki, Mang. Mbok Gus Ab gak moro tak omongi misal apa ndelik apa. Kita ini hidup di dunia niki jelas, wis jelas. Jelase awake dhewe niki bangsa Indonesia yang muslim, yang berakidah ahli sunnah wal jamaah an-nahdiyah niku jelas. Dan kita menghirup udaranya Indonesia, awake dhewe juga mbadhok panganane wong Indonesia nggih. Dadi awake dhewe niki teng dunyane wis jelas. Tapi nang akhirate urung jelas ngoten. Mulane jenengan kula jak tahlil khol. Lek Kanjeng Nabi diperingati hari lahirnya mergo wis jelas. Awake dhewe niki kula omongne tenggene Pak Imam nika bolak-balik bahwa kita ini diciptakan ala tabaqatin syatta anoden. Dadi khuliqu ala tabaqatin syatta. Inna Bani Adam niku khuliqu ala tabaqatin syatta. Asale Gusti Allah niku dawuh fa innad dunya khadratun khulwatun. Dunia niki indah. Dunia ini penuh hal-hal yang menarik. Dunia niku manis. Wa innallaha mustahlifukum fiha. Dan Allah menjadikan kita manusia ini untuk menjadi khalifah di bumi niki. Fanazirun, bukan saja menjadi khalifah tapi juga diawasi oleh Allah. Kaifa ta'maluna, bagaimana kita hidup teng dunya niki, jelas apa ora. Jadi sampean teng dunya niki jelas apa gak apa yang dilakukan. Fattakud dunya wattakun nisa. Teng mriki kok ngoten. Maka hendaklah kita niki juga ada rasa khawatir teng dunya niki karena penuh dengan keindahan, penuh dengan hal yang menarik yang kadangkala melupakan segalanya. Tapi juga wattakun nisa, wong wedok niku ya medeni ngoten. Fa inna awwala fitnati Bani Israil kanat fin nisa. Karena hancurnya Bani Israil ini mergo wedokan. Padha karo awake
dhewe. Wong wedok niku imadul bilad. Ngoten. Wong wedok niku cagake negara. Dadi lek wong wedok niku murat-marit negara niku nggih murat-marit. Lah enake murat-marite wong wedok mergo ya wong lanang-lanang sampeyan. Sekarang ini muncul kelompok-kelompok yang kadang-kadang tidak jelas. Mula niku kula ngajak teng panjenengan anak-anake awake dhewe niki diwasi ngoten. Anak-anake awake dhewe niki lek bengi didongakne ngoten. Anak-anake awake dhewe niki sampeyan nyisihne wektu 10 menit apa seperempat jam donga nyang awake dhewe, ndongakne nang keluargane terutama anake masih bojone lek mulih kadang-kadang ya bengi lek domongi nesu. Jadi soale Kanjeng Nabi niku nate dawuh idza tarobatiz zaman la ayyur biyar rajul jarwan khairan lahu min ayyur biya waladan lahu. Dan ini dawuh Kanjeng Nabi akhir zaman itu manusia itu akan lebih mementingkan dunyane, anak niku jan nggih dunya daripada didik tenggene anake. Dan itu merupakan satu realisasi terusé hadis niku akhire napa dampak karena kita ora patek ngawasi tenggene pendidikane anake, akhire wa yukassiru auladaz zina. Akhire kan ngoten. Hatta annar rajula la yusiyal mar'ata ala qari'atit thariq. Akhire ngeten. Jadi dampak ini ku akan banyak anak-anak sing bapake ora jelas. Dan sekarang kita bisa melihat betapa laki-laki kan mbadok wong wedok ning dalan. Lho nggih to, jenengan ya ndelok teng kutha-kutha niku. Iki kan wong desa. niki satu kenyataan realisasi kehidupan kita niku sakniki ngeten niki. Yalbasuna juludadh-dhani ala qulubid di'ab umassiluhum fi dzalikal madain kan. Banyak orang-orang yang berbulu domba berhati serigala. Jadi cara mbadhok duwite rakyat ya wis guyang-guyu ya wis biasa, ora getun, ora kan ngoten. Dengan kepandaian yang mereka miliki, wong niku lali kabeh soalé dunyane nggih ngoten niku. Qudratun khadiratun. Ala inna bani Adam khuliqu ala tabaqatin syatta. Mula niku ya marilah kita niki karena kita diciptakan rena-rena, kula omongne bolak-balik niki. Karepe piye to? Faminhum man yuladu mukminan wa yahya mukminan wa yamutu mukminan. Ada orang niku sing lingkungannya api, kecilik ya sae, urip ya api, matine yauma wulida wa yauma amutu wa yauma ub'atsu hayya. Pi. Ada lagi sing teng mriki diomongne wa minhum may wulida kafiron wa yahya kafiron wa yamutu juga kafir. Wa minhum may yuladu mu'minan wa yahya mu'minan wa yamutu kafiron na'udzubillah min. Lah sampeyan kok metu teko kene oleh roh gojing terus ilang terus mati lho. Ki gak roh. Mboten roh awake dhewe. Alamat-alamate nggih enten tapi alamat niku kan belum menunjukkan maklumat. Wong mendung saja belum tentu udan. Mendung niku alamat udan, tapi kan belum tentu udan. Awake dhewe alamat iman niku pun enten. Imane pun enten jelas. Wong sampeyan wis lungguh teng mriki amor awake dhewe. Awake dhewe jelas bisa. Tapi engko nazake matine la wa minhum mayyuladu kafiron wa yahya kafiron.
tapi wa yamutu mukminan. Mula saking niku sepindah malih kula ngajak tengene panjenengan anake gak diseneni tok tapi nggih didongakne ngoten. Sakniki pemerintah niku ya repot wis ngatasi radikalisme, ngatasi liberalisme, ngatasi niku grup-grup sing ora jelas. Soale nggih mungkin Indonesia niku jurang pemisah antara yang kaya dan yang miskin itu sangat jauh sekali, Mas. Sehingga muncullah kelompok-kelompok semacam niku mungkin, Mas. Lek saiki pancen yo ora iso ngatasi wis piye. Yo padahal Indonesia niku mestine kudune makmur. Indonesia niku tanah paling subur sak dunya. Tanduri napa mawon pukul. Tanduri wonge pukul. Indonesia itu tanah paling subur. Jadi pindah malih ngaji niki wau namung saithik mawon kula ngajak teng panjenengan anake lek sekolah teng pundi-pundi dikerep di SMS di tik-tik niku lho paling mboten. Lho nggih niku penting ngoten didongakne lek dalu ya Allah. Anak kula mugi-mugi dados lare ingkang saleh. Napa salihah ngoten tok mawon min ahlil ilmi wa ahlil donga niku mboten usah diperinci anak kula sing nomor 1 mugi-mugi dados menteri, sing nomor 2 dados camat, nomor 3 dados hansip, mboten sah min ahlil ilmi wa ahlil khair. Wis dungane ngoten mawon. Wis engko lek jenengan kerep ndonga wong donga niku mukhul ibadah. Uteke ibadah niku teng donga. Dadi yang jeding aja nguyuh tok. Nang jeding dikulinakne yang jeding wudu-wudu niku ora usah diusapi nggih. Iki malah sunat. Ngombe banyune bekas wudu niku malah sunat. Dadi awake dhewe bar wudu terus maca syahadat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar terus donga Allahumma ja'alni minat tawwabin wa ja'alani minal mutatahhirin wa ja'alani minas maca inna anzalnahu fi lailatul qadar terus maca ayat kursi maca qul huwallahu ahad terus sampean salat sunat bar wudu terus njaluk nang Gusti Allah baru itu salat sunat njaluk nang Gusti Allah. Ya Allah, bojo kula lek nyambut gawe angel. Oleh pangan sedina kena dipangan, sedina mboten. Akhire gledur. Pamane ngoten. Ya Allah, anak kula sakniki wantun tenggen kula. Mugi-mugi panjenengan paringi taufik hidayah. Panjenengan takdir anak kula niki kanthi takdir ingkang sae. Kados dungane Sayyidina Umar nika. Laukat hattani min ahli sa'adah fasabbitni. Ya Allah, menawi kula niki termasuk jenengan kelompokne wong-wong sing ahli bejo fasabbitni panjenengan tetepne tulisan niku. Tapi menawi kula niki panjenengan tetepne kula niki tenggene ahli syaqawah famhu panjenengan busek yamhullahu ma yasa wa yusbitu wa indahu ummul kitab. Ya donga cara Jawa mawon cara Arab ya ora ngerti ya. Awake dhewe ini soalé wong Jawa. Donga cara Jawa mawon cara Arab Gusti Allah malah bingung kok. Iki jenenge apa sing dunekne. Sing dunekne apa niku? Malah bingung Gusti Allah. Mulai kate malah bingung. Mula niku sudah malih ya marilah anak-anak awake diwasi jangan sampai keluarga kita ini ada yang ikut kepada kelompok-kelompok sing ra jelas. Wong awake dhewe akidahe wis jelas. Awake dhewe Islamnya juga jelas, bangsane ya juga jelas. Lah kok sing golek sing gak jelas niku lho nyapa. Akhirnya ya terjadilah sesuatu yang terjadi.
Kula omongne kapan nika Jawa Timur niki termasuk pemegang rekor dalam hal pelecehan seksual anak-anak SMP, SMA. Itu data yang real yang disampaikan oleh Menteri Sosial Bu Khofifah. Belum nggih. Dalam hal aib Jawa Timur ini juga tertinggi. Aib kan susah kan. Padahal Jawa Timur niku tolok ukur umat Islam Indonesia mestine. Lho niki awake susah pemerintah tok ngatasi mboten saged. Berarti metode awake kudu muhasabah. Paling mboten nggih. Introspeksi paling mboten ngoten. Nggih ku anfusakum wa ahlikum nar. Awake padahal wis tekon ndi wis paham ndi ngoten lah, tapi kenyataannya di lapangan kan ngoten. Sakniki gambaran kenyataan seperti itu. Ora kekurangan sarjana nggih mboten kekurangan kiai kan ngoten. Tapi kenapa? Wah itu ya susah niku susah dan awake dhewe tahu kalau Indonesia ini hancur, yang hancur dulu adalah umat Islam. Sampe lek ra mikir berarti wujuduhu ka adami enek sampean padha karo gak eneke. Ora enek maknane sampean enek itu berarti. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Jenengan niku ngaji kok enggak teko, padahal aku lek ngaji ngene iki tok kok gak rugi sampean teko ngene iki. Sampeyan rasa teko mari Kang wis malah. Dadi sepindah malih kula njaluk bantuan kalimat thayyibah sing ditujukne tengene dulur-dulur kula niki mugi-mugi mawon pingapura dosane kuburane jembar ngamali diterima. Niki nahlilne mboten tengene dulur kula tok niki tapi nggih tengene mbah-mbah jenengan buyute canggale terus wareng teguk gantung siwur tebok bosok lemah amblek napa-napa. Ila jamil anbiya wal mursalin wal malaikatil muqarrabin. Gus ab mboten iki. Wa ila hadrati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa azwajihi wa auladihi wa dzurriyyatihi wa ashabihi nabina Adam alaihissalam nabina Idris Ibrahim Ismail Musa Al-Khadir Yasud nabina Sulaiman Ishaq Yusuf Nasim Barkasadatina Abu Bakr wa Umar Utsman wa Ali wal Hasan Husain Ali Muhammad Bakir Ja'far Shadiq Ali Al-Uraidi Muhammad Tibat Musa Al-Kazimi Sayyid Ali Arido Muhammad Jawas Tiawas Syarah Jarsasas Mas Kosan Nas Maryam Sohjas Fatimah Aisyah wa azwajir Rasulullah Samsata Abbasin Nausal Badrin minal muhajirin wal ansar radhiyallahu anhu musannifin mu'allifin Sayyidina Ahmad Al-Muhajir Sayyidina Abdurrahman Sayyidina Muhammad Sahibil Mirbat Sayyidina Ali Sayyidina Al-Faqih Qaddam Muhammad bin Ali wa alaihi Sayyidina Abi Hurairah Sayyidina Mu'ad bin Jabal Nasim Malik Asmaul Kasah Sayyidina Imran Baidah bin Jarrah Sayyidina Talha Zubair bin Amsal Sayyidina Abdurrahman bin Auf Sayyidina Sa'ad Qas radhiyallahu anhu ma'adallahu barakati ma asrari ma anwari ma hujjati mahabbati wa karamatin fid din wa fil akhirah lahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Ya kana ya kana stana siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim wal maghdubi 'alaihim waladdallin fil wal mu'minin amin. Sultanul auliya zaman wa aklihi wa imamain Allah ta'ala wasairi auliya ta'ala aina ma kan masyarikil ardi la maghribiya bariya jibal sana wasal qurani Syekh Muhyiddin Nabi Muhammad Sultan Syahul Qadir Jailan bin Saleh Musa Jangka Tausat Syekh Ali Muhammad Panaksoban bi Syekh Hamid Muhammad Al-Auzari Syekh Al-Bikri Syekh Muhammad Abdul Karim Al-Busiri Syekh Hasan Nasahili Syekh Muhyiddin Al-Arabi Ahmad Badawi Syekh Kandaya Samad Rifai Ibrahim Mata Syekh Fakiuddin Adam Syal Masyhur Gabi Sya'ar Syekh Junaid Al-Badati Syekh Siri As-Sakoti Syekh Ma'ruf Al-Qursi Syekh Habib Al-Ajami Syekh Dawud Tato Isa Hasan Basri Syekh Abi Yazid Al-Bastami Syekh Hinun Al-Misri Abi Madiana Bila Basal Mursyatul Sakandari Al-Hutilaw Salabi Abdul Haddad wa usuli jami' Yusuf Nusunni fil kutub jami' Sulawat Al-Qutilan Fas Martin Abdurrahman Al-Atasali bin Abdullah Barasul Abdullah Abdurrahman Ja'far Habib Ali Habib Syekh Habib Abdullah Idrus Habib Muhammad bin Abu Bakar Skaf Habib Ali Habib Anis Habib Soleh Habib Muhammad Habib Ali Habib Tohir Habib Muhammad
Habib Abdullah bin Husain bin Tahir Habib Ahmad bin Hasan Al-Atas wa usulihim wa furu'ihim wa man intasaba ilaihim a'adallahu barakatihim wa asrarihim wa anwarihim wa hujjati mahabbatihim wa karamatin fid din wa fil akhirah. Lahumul Fatihah. Ar-Rahmanir-Rahim. Ya kana Suhada ulama ilamilin aulia solihin fi jamaturah khosun aulia tis'ah wa usulihim wa furu'ihim wa man intasaba ilaihim muassis ma'had pendiri-pendiri Nahdlatul Ulama pengurus-pengurus NU wa usulihim wa furu'ihim wa man intasaba ilaihim adallahu barakatihim wa asrarihim wa anwarihim wa hujjati mahabbatin wa karamatin fid din wa fil akhirah. Lahumul Fatihah. Ya abaina abaina wa ummahatina ummahatina astatina wa jaddatina khalatina amamina masyayikhina jamil muslimin muslimat mu'minin mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat min ummati sayyidina maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa nakhussu khususan khosatan ila man kana tilqira'ah wa tilawah bisa babi antal wa bismihim niki Mbah Haji Ridwan, Mbah Haji Mustafa, Mbah Haji Manan, Mbah Haji As'adi, Mbah Haji Abdullah, Mbah Haji Hajan Bisri, Mbah Haji Ajun Anom, Mbah Kiai Haji Hasan Basari, Mbah Kiai Haji Abu Bakar, Mbah Kiai Haji Ali Mahfum, Mbah Haji Soleh, Mbah Haji Bisri, Mbah Ponco Kromo, Mbah Poncorjo, Mbah Komaryam, Mbah Wasiti, Mbah Mursad, Mbah Jadir, Mbah Ali, Mbah Muhammad Haji Muhammad Masni Said, selamat wa usulihim wa furu'ihim wa man intasaba ilaihim annallaha tawassahum birrahmah wal maghfirah wa yasakumul jannata bi rahmatihi. Al-Fatihah. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Ya kana abdi ya nasta'ana siratal mustaqim alim rabbil alamin. Tenggene Humaira Zalzala Askia niki Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Ya kana abdi ya nasta'ana. Tenggene keluarga kula, keluarga panjenengan sedaya, keluargane Pak Ridwan niki kabeh sak putu-putune. Anak-anak jenengan, anak-anak sing di omah niki, anak-anak wong desa mriki, orang-orang yang pernah berjasa teng desa mriki, nggih ngurusi masjid, madrasah. Muga-muga anak-anak awake dhewe lari-lari maca selawat niki dadi lari-lari sing saleh salihah min ahlil ilmi wa ahlil khair. Ala hadhihi niyyah al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Ya kana abi ya kana sta'ana siratal siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Waghfir li wa li walidayya mu'minin amin. Bismillah malih tengene keluarga kula, keluarga panjenengan sedaya sing di omah niki man sakana fi hadzal qaryah. Muga-muga awake dhewe niki ditakdir kalian Allah kanthi takdir bejo mulya selamat dunya akhirat. Lek mati muga-muga dipateni kalian Allah kanthi mati husnul khotimah. Ala hadhihi niyyah al-Fatihah. Alhamdulillah minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Pindah malih Fatihah ngene keluarga kula, keluarga panjenengan sedaya, keluarga sing di omah niki wong Kediri niki nggih pejabate, rakyate, aparate. Muga-muga Kediri niki selalu kondusif, mboten enten napa-napa ngoten nggih. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Ya kana abdi ya nasta'in. Kanca-kancane awake sing gadah hajat muga-muga dikabulne hajate, sing sakit muga-muga enggal diparingi saras, sing diutang muga-muga ndang iso nyaur, sing susah-susah muga-muga dijoli bunga kaliyan Allah, sing nyambut gaya ngel-angel muga-muga diparingi rezeki ingkang kathah ingkang barokah saking ngarsanipun Allah. Sing golek bojo muga-muga ndang oleh bojo, sing dereng haji muga-muga ndang haji, sing pun haji
Muga-muga dados hajjam mabruro sa'yan maskuro dzanban maghfuro amalan maqbulat tijaratan lan tahur. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbil firli wa lil mu'minina amin.